aku njaluk tulung bapak difoto. Nggih, mengke kula foto, Pak. Kalau tulung mengko bapak di video, ya. Aku apa to, Pak? Ata posting. Nggo status bapak arep pentas sesuk 3 sasi meneh. Nek nggo status ki pentase esuk sore utawa sisuwe sore, Pak. Isih 3 sasi kok dienggo status. Ora berduli. Di video Bapak, nggih, nggih. Sing apik di video Bapak aku tak medem-medemne Bapak. Nggih. Di medem-medem ngene iki. Ben ketok mungguh. Nggih, Pak. Mbok ngumangsani sampeyan ngumpul sepuh. Tuwa kene, mbok nek endun. Sekarang wong tuwa kuwi ya iso ngono kuwi. Engko videone kirimke nang HP-ne Bapak ya. Nggih, Pak, nggih. Nggih, kula kirime HP-ne Bapak. HP no, Pak. Miki lho Nokia. HP-ne wagiman kok gawa to, Pak, iki. Ora yo jadul to, Pak. Ayo ora iso ngirim video. HP kok sabun kok digawa mayeng-mayeng. Nek ora ana iki aku ora iso tepuk karo jelasine ngene ora. Mergo iki aku iso tepuk karo asline nganti tekan saiki bebrayan karo bapak. Iya iya aja. Tamungi. Arep ngomong apa? Kae kalau bendaramu Ndara Gatotkaca, Ndara Darja, Ndara Antasena, Ndara Abimanyu, Ndara Setyaki mlumpuk ana padipuan nagi wae genturake tapa gawe lunggaring dewa wahyu ning kalenggan ya wahyu ratu nggih Pak. Ing pikantuk wahyu sinten durung ana kaya ginedeng-nedenge prihatin ngono. Agi golek wahyu sapa sing oleh wahyu mingko sing bakal pikantuk kabejan anggone urip ana mercapada le. Mula kowe kuwi nek kepengin do oleh kabejan iki do prihatina. Ngono. Aja gugu karepe dhewe ngujuh hawa nepsu ngujuh angkara murka. Ngerti ora? Nggih, Pak. Nggih. Kowe do kuwata prihatin. Sak ora-orane kowe do kuwata melek. Ngono. Nggih, Pak. Petruk ya nggih. Bagong. Nggih, Pak. Nggih kula tak melek. Dimodali, Pak, mengki kula tak melek. Modal bathukmu kuwi. Ayo dicaketi sing banter ning mlaku ngadep dalem nggih Pak nggih Pak mula kula dene nggih Pak.
sekang mungkel kawikut sapa ing njenenggah ana katon ngamarta Prabu Kuntadewa sakadan nami tedhake nata ndrawati Prabu Sri Bathara Kresna punika kenapa tedhak sigur kagandheng astanira imbal wacara wadyaning stinggil sira saking mandra pita megaring puspita kamungking madaning taman